ditundha kakak ngarang kapat mongko kalimocan dolo mongko kali mocan dolo kang asu nyoto patu-pate lanang kula lanang sasi sesapi kumarang pangirte kebo dungkul nandika rawuh iya kaki sangka krenteking pamikir kawedhar pangendikane Hyang Kunthi ingin bakal kepengin cundhuk kembang candra nombok menawa aku bisa ngewangi-wangi kaki Badranaya sak samunipun lenggah langkung rumiyin kula ngaturaken pambagya nampa pangestune kaki Badranaya krana siji apa gareng bagekno bendaramu kula ngaturaken sungkem pangabekti Ndara ya nala gareng tak tampa sungkem kula Den ya wedok gawe gedhening atiku sungkem kula Den ya Bagong tak tampa nandika wau paring dawuh yen rawuh wonten ing padiwan Karang Abulutan kestu badhe suka pambiyantu dateng Kang Hyang Kunthi Ndara Kunthi kagungan pamundhut menapa kepengin cundhuk kembang Candraretna kaki ora nganti para pepundhenku padha goeh penggali aku ndhisiki sukampiran marang Kakang Semar aku nyuwun supaya digohake tumulya kembang Candraretna bisa tak gayuh idep-idep aku gawe bungah penggali Hyang Kunthi Talibrata kaki iku papane ana ngendi Meraina semubang Hyang Aruna
kadinetraning agorapu sabdaning kukiloring kanigara sagater kegedunganing lirawu sing bini panca bebetoke nyampono ayampono wancine wis kekat enjang binarung swaraning peksi manyuruh engetipun ingkang abdi Sekar Candra Retna menika rumiyin ingkang nanem anak kula Bathara Wisnu. Menika mboten kantenan anggenipun. Tuwuh lan wonten sekaripun boten memangsan. Tegesipun dereng kinantenan yen to setunggal abad saged medal sekaripun. Nanging saged ugi gangsal warsa mangke saged wonten sekaripun dados boten tinentu ewa semanten gandeng menika ing nanem menika Bathara Wisnu mongko wi jaman semanten ngantos dumugi sepriki menika saweg nembe wonten sekaripun 3 naminipun Sekar Purbanegara Sekar Dewarna lajeng Sekar Candraretna. Nalika semanten Sekar Dewarna menika pinangka bejaki saking para rewanda ingkang wasi Sekar Dewarna menika rewanda ingkang pengawak kumbang naminipun Permujabau. Lah yen Sekar Candraretna mbok bilih menika panunggalanipun Sekar Tetiga menika wau. Kula kinten ingkang mengku sakmenika sami menika ingkang amengkoni adi kula Dewa Suralaya Bathara Guru. Ngaten nggih. Yeka caritanira risang pandhu siwi kya harsa mesu brata aneng arka kelarati sawata mangayu kakya suru ukyanira
najan Windono taunono aku durung bakal bali yen durung bisa mboyong kembang Candra pengangkah bakal gawe kegaring penggali Eyang Kunthi Talibrata kaki nggih nggih kula kanthi minggah kayangan nyuwun dhateng Bathara Guru mangke kula ingin nyuwunaken yen Bathara Guru kok mboten purun maringaken mangke kula ingkang ngajar iya kaki nolo gareng kula Pak Petruk Lun Bagong Lun bendaramu diderekke nggih Pak nggih Pak nggih Pak gancanging cinartedis kang amung kami kocapa ingkang pinuju maksud datan kaji nggih ganti kang winuwus Murakaya adging kayangan Suralaya sang Hyang Prabu Bathara Guru kadhem marang ing Raka Sanghyang Narada nampi marang pisanan ing wayah nata Diwarawati Prabu Sri Bathara Kresna bungun Kinti Asimarda Hyang Pramesti Bathara Guru pirsa marang ingkang wayah
cah neng yaneng talaga kadilangit mambang tebas lan pomanika bomang deko lintang toya daya kusumaya semawur sawara sara tingkar tiko Kakang Lodo Di Guru puniki mbuyas pangling ulun yen tenging wayah nata Wurwati Prabu Sri Bathara Kresna ing sampun prapta wonten ing kayangan Kakang Lodo ya katimbalan kan wayah Kresna manjing wonten kayangan Kresna wonten maring adhawu purun padha kemayangan ngadhep wong ngarsa ulun pangestu dalem kados widagdane ing bebaya piswanipun ing wayah keparing ngaturaken sumeng pangabekti ing wayah ulun ya Kresna ulun tampa semantun ugi pukulun Bathara Nurut ya ulun tampa Kresna kita manjing ana ing kayangan barbe panyuwun apa awrat tinangisan para kadang Pandhawa awrat kapothah Ibu Kunti Talibrata ing sepados mboyong Sekar Candratna punangka minangkan saking panyuwunipun Ibu Kunti Talibrata ing samusatawis kepengin cundhuk Sekar Candratna napa kula yen to paduka mboten prisa kula kinten mboten badhe klampah sewu kemukalan yen to paduka mboten prisa papan dunungipun Sekar Candratna Kresna iki kembang Candratna ana tangan ulun jeretat kala semono kang nandur witing kembang Candratna iku Bathara Wisnu mapan kita panjalmaning Wisnu mara tumuli tampanana tumuli caosna marang ibu kita Kunti Talibrata iya matur sesambunipun ulun Kakang Rada di leres menapi mbuya yen to ulun maringaken Sekar Candratna paedahipun menapa yen adipuring ing asta kaparingna pinangka saged minangkan saking penyuwunipun ing wayah Kunti Talibrata iya Dewi Prita mekaten Kakang Kaneka tampanana Kresna tadah duka kaparing nupulun dewa yanuntun wong prangkasang sayang mangemboi banding kayangamu sawelo gring-gring dewa kang binangka skaring bawana jenadong marang nata Nurati Nurati wibo ingat astana wong agung
sawenya Sekar Candratna arsa kaparingaken marang Kang Mayang mumbul padha sakala kaya cahyaning daru Sekar Candratna oncat sangka kayangan mau ngarep wis paring dawuh sing nandur kemban Candratna kuwi Wisnu nanging kanyatan senajan to iku kita panjalmane Wisnu nanging nyatane mboya bisa nyekel kembang Candratna lajeng wonten pundi uncatipun Sekar Candratna ulun mboya bisa nemtokake prayoga watawatana ulatana sekaduan nyuwun pamit Bu Kulun ngati-ati nggih mendak alon tata lenggaira tutaning sang Narapati angujeng asta kalih pisan tuhu beti hangantu sabdan nata mawantya wantya Kakang Trada nggih menika Bathari Durga ah nggih ingin ngatos-atos najan to menika leben garwa najan to bojo nek luput diluputke nggih Kakang ampun kok ngantos kok dadi bojo luput kok dipepet-pepeti ditutup-tutupi dialing-alingi menika mboten sae nggih ayo aling-aling ora delok-delok arep kepiye bojo luput kok tewang Durga ulun marang dawuh kula kita manjing ana jroning Purantara cumadong deduka lepat mbok menawi keng rayi krana mboten atur uning langur rumiyin dhumateng paduka pukulun
Sowan kula namung badhe minangkan saking penyuwunipun putu kula Duryudana. Kepengin medhaking kanugrahan mongko kula sampun mangertos yen Paduka kepengin sanget mangsa dhateng para Pandhawa temtunipun kula badhe ambilani dhateng Paduka pramila pukulun Sekar Candrana kapan ingkang wayah Duryudana pukulun sikara bala kang tumingal prangacampu kang samya medali lera dadet mileteng kota dayang kung mangun cangliti sangat ladinyo medali kubus Trusta Surawilaga kaya buta sing regil Durga ngono dawuh kita bisa mengku kembang Candrana tumulya bisa minangkan saka penyuwune putu kita Duryudana. Yen kita wektu iki bisa ngrampet numpes Pandhawa. Weh lah, nyuwun pamit kula. Lega dunya lang sirna lila ing sirna mengkono semreng para kawula keganjar saben dina cuklan nyuklih bermono sandung agung ing Amarta arsa minggah kayangan Suraya mangu-mangu awit pintu sila manangkep kang ora bisa tinarbuka yen to tanpa nampi pailah kang jaga rumeksa nenggi kang gebyar-gebyar kaya ndaru malah wonten pepadane wong agung ing Amarta yaiku Sekar Candrana pungun-pungun wong agung ing Amarta
watu utama pate luwe aduh sinuwun paduka saged nampi Sekar Candratna Kakang Anoman kok bisa matur mengkono aku ora rumangsa yen to mboyong kembang Candratna wiladala sinuwun presa wonten gebyar ing dumawah wonten pepadanipun ingkang sinuwun ulah iki apa Kakang lah menika Sekar Candratna sinuwun aduh Kakang tanpa kenyono-nyono sing bisa oleh gawe aku ebo kaya ngopo bungae Kanjeng Ibu Kunti Talibrata namung kemawon anggenipun ngasta Sekar Candratna ing ngatos-atos iya Kakang aku matur nuwun saking kowe baliya jer Kakang Anoman darbi kewajiban matur nuwun jeneng para tetulung marang ingsun nganti aku bisa oleh gawe lantaran saka Kakang Senggono bab tumrap lelabuhane Kakang Anoman ora bakal tak lalekake nganti tekaning besok kinukut jagatku iki kesinggihan yen kemareng kula wangsul nyuwun pamit medhak dhateng Mercapada sing ati-ati Kakang Senggono Kresna marang Anggarasita beca mawancana Bima kang mawa pakon dewe kramanira sagunung Sabta gunung Koko Prabu merpeki dhateng Kang Yayi istanipun Sekar Candratna menika wau kula ingin nyuwun nanging kula mboten dipun kodrataken dhateng Jawata nyepeng Sekar menika kanyatan kula suwun kaparingaken dhateng kula Bathara Guru ngoncati saking tangan kula ewa semanten samudmah Yayi aduh syukur sewu Yayi syukur inggih Koko Prabu swawi kula dherekaken tumuli kondur ebo kados menapa bingahipun Ibu Kunti Talibrata kula kanthi kula dherekaken Yayi Paluka lakune lekas
Lu kita linuting kidung kadung kader ngamomong yang bukulun medak saking kayangan kadiparan yang Duryudana lho duh nggir wis tak suwun nang sang pukulun Bathara Guru kembang Candra wis semono kembang wis oncat saka astane pukulun Bathara Guru waduh lajeng kados pundi Duryudana bisa mboyong kembang Candrana yen dina iki kowe bisa ngrampet wong-wong Ngamarta waduh lajeng kados pundi caranipun kula kemawon tanding Dimas Werkudara mboten kiat aku tak manjing ana siungmu kowe yen ketemu Puntadewa bujuwen keporean pancen wis kena tak bujuk kembang sauten Puntadewa cokoten totolan sing nyokot kowe sing batin sing nyokot aku mesti temaning wati tumuli kula manjing Dewa nuntulung apranga sayang mangimba-imbaning kayanganmu sawela gring-gring ora lega rasaning pamikir nafsu mboyong kembang Candrana kepara ana tanggal rampet Pandhawa sandang walikat Kudewa Simbara Cocoang Malang Wentisnya Gengsir Srukalmu musnya binatut Yai Puntadewa inggih Koko Prabu merpeki dateng kula Yai mangku menapa Sekar Candrana Koko Prabu estunipun ingkang nyuwun dhateng dewa menika kula krana menapa saben-saben kanugrahan sampun dumunung wonten garing Ngamarta Persasat sampun dipun tumpuk kanugrahan wonten garing Ngamarta kula saweg nembe setunggal menika kemawon badhe gagal Yai mbok bilih paduka menika anetepi dhateng Nalindra Berbudi Balaksana kula mbok tak nyuwun ngampil rumiyin kemawon dos pundi menika kagunganipun Yayi kula ingin nyuwun ngampil mangien sampun paripurna tentrem negari kula kunduraken sanipun Yayi Prabu Koko Prabu monggo kula tringasta menika Sekar Candrana kula tringasta jerbuk bilih Koko Prabu langkung ngginakaken dhateng Sekar Candrana pinangka tumbaling negari. Mangke Ibu Kunti kula ing matur nuwun sawetawis kula beta. Monggo Koko Prabu jangkah Prabu Jaka Pitra nggigit Prabu Puntadewa kapindhara.
Sena nusul ya. Munggah kayangan Yayi. Ya. Krana sumpahe Pandhawa supaya muti supaya mati. Iki malah mbarep kakangku Kapraloya. Monggo jejeng kakang Wisnu sing ngetutake. Iya Yayi, iki karo Abimanyu bareng teko iki. Inggih. Koko Prabu karo sapa? Semar Gareng Petruk Bagong. Bagong aja metu suwe-suwe lho, wis padhang. Ndak meng nglucu wae. Engko nggere Bagong cerewet tak uncalke kali kok tenan. Ah mingkem aku. Hop. Omong aku. Mingkem ya ap jan. Coba mbarep kakang uripno. Tak nggunakake kembang Wijaya Kesuma ya Yayi. Mangsa bodho. Butuhku ngarep mbarep aji kakang urip. Bali kudu urip. Sinayeng manglung mangruk ning cakranira. Mitraning asta ning asta. Dikramanira sagunung pitung gunung. Yayi Kantaka. Inggih Koko Prabu krana dipun papakaken Koko Prabu Duryudana Sekar badhe dipun suwun ngampil kula caosaken. Lajeng Koko Prabu Duryudana nyokot jangganipun ingkang rayi Koko Prabu. Wong ki nek keloman ya kebangetan. Lah wong kembang le oleh urung suwe dinehke kaya bojoku ae. Ha wong urung suwe dadi bojoku kaya dinehke wong kuwi. Ira tenan. Keloman ya terus prek. Saking dene bojomu letek ing jagat kuwi kok. Awitekno aku ya wis ora iso ngopong-ngopong. Tak tukoke herbal barang ya ora ana gunane. Ayo seneng. Lila ta sinuwun. Lila. Aku ya lila kok, Tru. Aku ya ngrumangsan nek wis ming kaya ampal. Kaya ampal. Niku nek omong dilewer mawon niku. Badhe kula titip prisa wonten kaca paesan. Monggo mbok tulung gong. Rasa omong ndak kesuwen. Oh nggih, nek sing eling kuwi aku nggugu aku. Senengane kok sok macem-macem. Anu Puntadewa ngerti macem-macem. Andya Prapandhawa Biyugumulung mangu sering prasata Kurawa. Yayi kula pengangkaipun Yayi Jaka Pitana ngrampet Pandhawa. Inggih. Sakmenika tutukipun Yayi Jaka Pitana mbebayani awit wonten ing manjing wonten siung. Inggih lajeng sinten Koko Prabu Sena apa direbut kembang? Yo. Kakang Semar, Nun, presanana sing manjing ana siunge Yayi Prabu Jaka Pitana sapa? Well, acal. Caleng tuwa ora urus. Ndas sing nggo ancik-ancik. Awitene ada kepiye? Padake dingklek ora. Nganti yug-yug ngono jek kok. Cengenge sang ora. Aku sesuk nyilih tak nggone umbah-umbah, yo. Tak nggo tengok. Untumu kuwi. Wah, kula tak manjing ten asta nggih, yo. Mangke tutuke Ndara Jaka Pitana mangremet. Yo, seniku aku njaluk pamit. Jideng Kakang. Ngadali Dimas.
Momolin bumi kuncing kumaludukun tur getuk kumap saing colon iti kowe wong sentosa ning kowe goblok isamu mung ngapusi kowe wis mbujuk mbarep Kakang Utok pateni ayo tak jaluk kembang Candrana wah Werkudara pancen aku ngidam-idam kepengin ketemu kowe tanding karo kowe sesuk mungsuh saiki mungsuh kembang Candrana balekke yen kowe iso ngalahke pun Kakang ora minggat deplok siramu. Aduh mati aku aduh aja nang kono gak kowe kok aku ngerono kowe risi aduh tak jaluk kembang kowe tak ning ngapura kowe tak wani urip aduh Dimas aku njaluk urip Yayi kula Koko Prabu yenipun Yayi ngurmasi lepat inggih ngrebat Sekar Candrana mekaten Koko Prabu Dede sak mestinipun jur kanugrahan niku mboten kenging dipun rebat nggih sak samunipun Kunti mangke cekap ginakaken utusan kemawon lajeng kabaya Sekar Candrana. Iki Koko Prabu. Sabab yen mboten nganten caranipun mboten badhe kelampah negari Wisnu tentrem krana anggenipun nyuwun Sekar ngrebat. Iki Koko Prabu. Mulane sok jeneng kaget tenan aku. Ning ngono mgetak kuwi lho. Mulane wong ki ora iso ngapusi kowe iki. Sok ngapusi ora. Kembang apik-apik diuntet. Kowe iki mendeliki sapa? Ya tak balekke kembang. Nyuwun Dimas, aku luput nyuwun sewu Koko Prabu. Dimas Werkudara pados nguculi wali anggenipun miting. Gene iki mung dipiting ya kalah kowe kuwi. Aku ngerti pengapusamu mesti dipiting kowe kuwi nek dipiting to. Aku nek dipiting mah ampuh e.
lenggah. Sena gumerga tamjuring mare kumleping tirta sumunduling mantes muga-muga rahayu sawise mengko diwengku Ibu Kunthi mengko sawise cukup aku nyuwun ngampil Dimas tak silining aja cara ngrebut bali yo paman Durna paman sing kondur karepmu ki kepiye? Ha kok kowe sebagai pimpinaning para bajul barat kok dadi kowe ninggal kewajiban. Kok dadi malah rono-rono kowe. aku mergo nuhoni saka penyuwune Duryudana ora kena aja mung waton saiki kowe nek arep kepengin arep mangan Pandhawa arep numpes Pandhawa nglangkauna dhisik bangkene Semar badhogen Semar mangan aku mendem sak nalika ora Kakang ora bali bajul barat mujak bali sing picak dituntun sing lempoh digendong nek nganti si ana sing keri ana Banjar Pekarangan kene ana tlatah wilayah kene gumbala geni kobong ya ta bali Kakang Tata Kadi Wisraya kalaya takut maringkut ringkut sing marang tutuk plera kuwa mengo mangeses pindha ruto ora dalah Mbah Pandhawa kok ora kena digegabak, ora kena diancam. Apa meneh ngancam ngrasani ya ora kena dirasani. Ibu Bathari kurangane kanca Bajabar kok mundur aja wani ngadepi Werkudara. Jaluk wahyu maningrat lakone udu kuwi lakone udu kuwi wah kan gelem tak pateni kowe Melayu iso ora iso apa pake guang tiba segara dangkam
minggat Kurawa. Nah, yen pancen wis semingkir para ayo padha tata-tata. Manjing nang katon Ngamarta ngaturake kembang Candra marang Ibu Kunti Talibrata. Ebo kaya ngapa? Bunga Ibu Kunti bisa mbombong marang jeneng para kabeh sakadang. Lire Ibu Kunti mesti bisa memongkok ing penggalih dene kagungan putra padha gedhe labu tumrap marang wong tuwa. Ya. Kakang Kresna kakang muga sapungkure awake dhewe tansah mangya bagya mulya lan manggih rahayu kang pinanggih wuri.